pinten tahun iki? Ya Angga pisan. Angga ya kuwi Angga Irawan, karo Aji Mawan, Pak Mahmud. Pak Haji Mahmud nika ngresi ulang tahune dinten tahun Angga ya piro? 25. Tahun 26. 26 Pak Mahmud. Iya, Pak Songo. Akan seketan. Angga 29. Angga 29. Menika ditengeri ulang tahun sego kuning iki sanu manahipun saged bening resik mboten enten alangan setunggal punapa-punapa diparingi seger waras paring selamat gampang lek sandang pangan gampang lek ngopeni anak bojo sing anak bojo pikantuk bojo amin iki sedaya dijabahi karo Gusti Allah amin monggo kita nerima pemawon nika kajanipun anak-anak sedaya mugi-mugi dibarokahi dimaten Gusti Allah sedaya dipun temen nika paring selamat sedaya napa tujuanipun anak kula sedaya paringono di kali sing kuasa diijabahi. Amin. Kula mboten matur kathah ya belar kabeh. Ilal hadirat Mustafa sallallahu alaihi wasallam la alihi Ilahil Fatihah. Alhamdulillah. Menang. Ilahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.